Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mustakmalu fi fardit taharati. Wal mustakmalu fi fardit taharati minal anil hadasi kal ghuslatil ula. Banyu sing mustakmal yake banyu sing wis kanggo ginawe mbasuing basuhan wajib kaya dene wudu. Basuhan pertama rai misalkan biur niki banyune mustakmal, bekas basuhan rai yang pertama, karena basuhan pertama niku wajib. Adapun basuhan kedua dan ketiga niku sunat, itu tidak mustakmal. Wal mustakmalu lan banyu mustakmal fi fardit taharati ing dalem wajibing bersesuci. Ini basuhan kang wajib ngoten lho karepe. Nganil hadasi saking hadas, contone kal ghuslati kaitene basuhan al ula yang pertama. Fihi in dalam al hadas niku mustakmal. Karena masuk rai sunate tiga pemerataan. Satu basuhan pemerataan pertama, basuhan ing rai atau tangan atau sikil yang pertama niku banyune mustakmal. Adapun basuhan yang kedua dan ketiga niku basuhan sunat. Maka basuhan sunat niku banyu bekas basuhane mboten mustakmal. Warai cara ngirit banyu, banyu sember iku urung rong kula tangane sampean suci iku nyiduk kali cadongan brung niku teng rai pure, yang penting rata. Niki sing tiba niku mustakmal, yang penting rata. Adapun basan yang kedua nang dhuwur ember mboten napa-napa, kon balik maning mengono ben banyune ora cepet enteng. Makanya banyu sember bisa nggo wudu wong telu papat lima nggak pinter lan ngerti fikih. Maka di sini keterangannya basuhan pertama, pemerataan pertama ibarat wudu mbasuk rai yang pertama niku bekas basuhane mustakmal. Niki sing ora kena balik maring banyu ember niku. Jadi niki ember iki dak prong teng jaban ember prong. Yang penting rata. Dah. Ini basuhan wajib. Yang kedua ini nang dhuwur ember pun mboten apa-apa niki. Kedua, ketiga, yang balik ke ember dari basuhan kedua dan ketiga niku mboten mustakmal. Mau banyune awet le terus tangan. Antang dhisik. Sor dibantu. Niki dibantu dang wis. Ini pun nanti yang penting satu pemerataan. Oh ini basuhan pertama. Kedua ini nang dhuwure ember brung brung brung. Ini banyune ora teng-teng. Itulah arti dari ini yang lagi saya baca. Wal mustakmalu utawi ora utawi niku ngantuk mari musammas niku. Wal mustakmalu lan banyu mustakmal sing fi fardhi thaharati ing dalam kanggo wajibeng nyuceni fil hadasi ing dalam hadas, ngilangi hadas, contone kal ghuslati
Koetene basuan al-ula yang pertama fi dalam hadas. Wakilalan dan omongakan opo wanaf liha atau pemaring fi fardit toharo wanaf lihalan sunateng toharo. Atau tiga mutadah ya kena penjaman orang bingung. Wal mustahmalu tai banyu mustahmal iku fi fardil toharoti niku ngisaget. Nganggo terkip yang kedua. Wal mustahmalu tai banyu mustahmal iku fi fardil toharoti indalon farduneng bersesuci basuh rai pertama. Nuceni nganil hadas yang hadas contohnya kal ghuslatil ula kodini basuhan yang pertama niku basuhan wajib fi dalam hadas niku datine mustahmal. Kila dan omakan opo nafluha di arti ini wa nafluha utawi kesunatan yang tohara artinya basuhan yang sunat iku kal goslati kodini basuhan asaniyati yang kedua wasalisati lan yang ketiga wal wudu ilan kodini wudu al mujadadi kang den anyar-anyari tajdid wal guslilan adus al masnuni kang den sunatakan sampan adus Jumat niku hukume sunat sikile suci ora kena najis mlebu maring pokor maring ember pokor terus sampan nyeduki banyu kang bak niki banyu sing tes nggo adus sunat niku mboten mustahmal niku cara ngirit banyu niku mboten mustahmal lah nanti banyu sing bar nggo adus sunat kaya dene adus nekani Jumatan adus nekani Idul Adha Idul Fitri ngirit banyu kuwi aduse nang napa kaya tempat banyu sing ambah apa jenengane ember sing ana santelane pokor ya kena sampean ndodok apa ngadeg nyekot banyu kan bak biur ini kan pada mlebu pokor mentas banyu niki kena nggo wudu sing tadi baru untuk adus sunat contohnya adus Jumat adus Idul Fitri Idul Adha artinya air itu tidak disebut air mustakmal sing paham karo peki ngedadi karo bingung bon bismillahirrahmanirrahim itu kaul pertama. Menang kene bebas ditarati ngelakan tadi wal gusli wal gusalula wakila wa nafliha kal guslati saniyati salisati wal wudu ilmu jati wal gusli al masuni iku wairu tohurin kaul jadid mengatakan iku wairu tohurin orang suci dan nyucikan berarti orang kenanggo wudu banyu miki niki kaul jadid adapun kaul qadim mboten napa-napa iku hoiru tohurin orang nyuci orang suci tur nyucikan fil jadid ing dalam kaul jadid kaul yang dianggit dening Imam Syafi'i waktu dia di Mesir waktu dia hijrah ke Mesir li anna sahabata kota maksudnya sahabat radya mukung widani sopallah kustadlah nganhu saking sahabat ikulam yajma'u orang ngumpulakan sopa sahabat al mustahmalah ing banyukang mustahmal fi asfarihim ing dalam biru-biru lelunganing sahabat gen-gen-gen ini ngatau petong bundi lam taj
lam yajma'u al-mustakmala fi asfarihim. Alqa sifate asfar, asfar ku jamak berung akil. Alqalilati kang jarang, jarang bepergian. Orang ngumpulaken al-ma'a ing banyu mustakmal tersebut, liyatataharu supaya ne bersesuci sapa sahabat bi kelawan al-ma'a ngarepe. Bal hadalu balik pindah sapa sahabat nganhu saking al-ma'a ndure persis ilat tayamumi maring tayamum. Nah, adapun wal qadimu annahu tahurun, pahami kaol. Tadi yang saya katakan bahwa basuhan sunat atau adus sunat banyune dikumpulakan maning secara kaol qadim itu tidak mustakmal. Tapi berdasarkan kaol jadid di atas tadi domakan mustakmal. Kitab niki-niki bisa nggo basul masail ini. Sebab banyak hilaf dan sebagainya. Saya ulang lagi. Basuhan yang kedua dan yang ketiga niku hukume sunat. Sing hukume wajib niku basuhan yang pertama ibarat wudu. Prung rai yang pertama niku adalah basuhan wajib. Yang kedua dan ketiga basuhan sunat. Secara kaul qadim rungokna niki hukum. Berdasarkan kaul qadim, basuhan yang sunat ibarat membasuh rai dalam wudu. Basuhan yang kedua dan yang ketiga niku hukume sunat. Maka banyu bekas untuk membasuh rai yang kedua dan yang ketiga itu tidak mustahmal. Tegese kena nggo bersesuci lagi. Atau yang kedua, adus sunat atau wudu sunat. Wudu sunat niku tajdidul wudu, nganyar-nganyari wudu niku hukume sunat. Banyu kang bekas nggo adus sunat, kaitan adus Jumat, adus Id, atau wudu sing sunat ya wudu tajdid, itu pun berdasarkan kaul qadim rungokna kiye hukum lepokna maring utakmu. Berdasarkan kaul qadim itu tidak dihukumi mustahmal. Adapun bila berdasarkan kaul jadid itu banyu disebut mustakmal. Kaul jadid dasare sahabat Rasul pada waktu itu ora tau ngumpulaken banyu bekas basuhan yang kedua ketiga ataupun adu sunat njur nggo wudu maning, tapi malah adalu ila tayamum, dia mlayune maring tayamum. Kejadian sahabat Rasul sing kaya niku-niku wau dilebokna nang gone kaul jadid. Jermit niki wis mulai detil bab fikih kaya niki. Bismillahirrahmanirrahim. Adalu anhu ila tayamum. Wal qadimu te kaul qadim iku anahu teman setune iku annahu teman setune mustahmal iku tahurun. Anggap dibalakna mendhuwur, iku annahu teman setune nika wau nggih mustahmal kena sing istine mustahmal sing basuhan sunat atau adus sunat iku tahurun, banyu suci tur nyucikaken. Liwas fil ma'i maring sipating banyu fil ayatin dalam ayat as-sabiqati kang wis disik bilafzi tahuril, bilafzi tahuril ngen muktado takrota, bilafzi tahurin kelawan kalimat kelawan lafat tahurin al muktado kute perkorokan natrapi ikut takaroru tahuroti karoro yukariru
fa'ala yufa'ilu tafkilan gar karor karu takriran gen kengan go gue kepingin mawon al-muqtado tawi al-muqtado diperkoro kang natrapi iku takorurut toharotu takorurut toharotu toharoti tafa'ulan takorran tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan takarroro ya takarroru takarruron iku takarruru toharoti bolan balen yang bersesuci bihi kelawan mustakmal yen. Gak benar. Kadurubin kau dene piro-piro basuhan. Kadurubin kau dene piro-piro usapan. Liman kadewong yatakarorukang bolan balen sopeman minhu yatakarorukang bolan balen minhu saking man opo adorbu basuhan atau usapan. Wa uji balan den jawab bitakarruri taharati kelawan bolan balen yang bersesuci artine masuk rai berkali-kali sampai ping telu bihi kelawan mustakmal wa uji balan den jawab bitakarruri taharati kelawan bolak balike berkali-kali yang bersesuci buktinya masuk rai ping telu, tangan ping telu, sikil ping telu niku takarur jenengane. Biklan mustahmal fima indalam perkara ya tarudadu kang bolak balik opo mangalal mahali ngatasi panggonan dunal munfasili dudu banyu kang pisah dari anggota dunal munfasili dudu banyu kang pisah dari anggota jam'an korong ngumpulakan baina dalila ini antara dalilor adapun wal asohu utai kaol kang luwi soheh iku annal mustakmala teman setune banyu mustakmal fi naflit toharoti in dalam sunateng bersesuci ya gue basuhan kedua dan ketiga otowo adu sunat otowo pula wudu sunat wudu sunat niku wudu nopo tajdid nganyar-nganyari wudu niki untuk mengambil keputusan kaul yang dipakai paling tertinggi adalah al-asohu wal-asohu te kaul kang paling sokeh yang paling benar yang paling sah iku annal mustakmala teman tetuni banyu mustakmal sing mustakmale fi naflit toharoti in dalam sunateng bersesuci ya gue basuhan kedua atau basuhan ketiga ngalal jadid berdasarkan kaul jadid iku tohurun ini kaul sokehnya ke situ iku tohurun suci tur nyucehaken suci tur bisa untuk bersesuci niku disingkat menjadi tohurun wasyamilat lan mengku opal ibarat wa ibarat mengku maeng perkara ikta salat kang adus bi kelawan mah mani barat banyu sopo azimi yatu kafir zimi kafir zimi niku kafir sing ora memusih kita kafir sing ora memusih kita niku kafir zimi nek sing memusih kita niku disebut kafir harbi wasamilat mengko paling ibarat wa ibarat tegese banyune niku tidak dianggap mustakmal bisa untuk bersesuci lagi mak ing perkara is ihtasalat kang adus bi kelawan mak kelawan makun mak iku sapa zimi yatu wong wadon kafir zimi wadon sapa zimi yatu kafir zimi wadon litahila supaya ne halal sopo diminyah
halal izojihatu merapeng suamining zimiyah al muslimi kang Islam. Wong Islam boleh menikahi kafir zimi. Kafir zimi niku kafir agama yang non muslim, yang dia itu tidak memusuhi kita. Kafir zimi niku ya kafir, itu boleh diistri oleh wong Islam. Tes, misalkan tes haid, rampung haid dia mandi untuk menghalalkan dirinya biar dijima oleh suaminya yang muslim. Lan iki. Iki banyu sing karenggo atus kafir zimi dari haid litakhila li zaujiha, karena untuk bisa halal dipakai oleh suaminya untuk dijima, banyu niku mboten mustakmal. Bahwa mukutai makun ngalal jadid, angkat tengah ini berjatakan jadid, ngalal jadid ngatuk kaul jadid iku wairu tohurin, ora suci tur nyucakan, ategas tidak boleh untuk bersuci lagi. Tapi cara kaul kodim boleh podo karo ngarep mau. Li ana hukotone makun, li ana hukotone sedaya makun sing miki tes guadus wong kafir dimi karena mandi geng haid sebab arep dijimak nang suami yang muslim. Yana uko tentu teman setrim makun iku azala bisa ngilangi apa makun almai aing perkorokan cuer wakilan dan omakan apa anahu teman setrim makun iku tohurun suci turnyucakan. Keterangan mau pertama, banyu sing wadus junube wong kafir dimi mergo arep dijimak nang sing lanang karena mandek dari gaitnya, maka bekas banyu sing wadus niku tidak disebut mustakmal. Artinya bisa untuk nggo wudu kanggo kita. Salah poli anna was in li anna huslaha koteman setuni adu sedimiyah iku laisa oranono apa ghusluha oranono iku bi ibadatin disebut ibadah itu ora wama tawadwa bihi mulanya kena tinggal mani nggak wudhu nang kita wama lan perkara tawadwa kang wudhu biklan masopa sobiyu semenoko bocah cilik, bocah cilik wudhu nang ember kabruk-kabruk pada tiba mengono bekas basuhan pertama ya tiba. Niku tidak disebut mustakmal karena bocah cilik sing urung akil balik niku dereng taklif, maka banyu bekas wudune bocah cilik niku tidak dimustakmalkan. Lebih detail keterangan begini niki, lebih detail ben kowe paham. Bismillahirrahmanirrahim. Wamalan banyu tawadho akang wudu bi kelawan mak sapa sobiyu bocah cilik bahwa mongko utawi ma tawadho abihi aidon padha bae karo waru tahurin secara kaol jadid iku waru tahurin ora suci tur nyucaken idil muradu krono ta perkara kang den karepaken bil fardhi kelawan basuhan wajib guna ana ing kene bab mustahmal iku ma perkara la buddha kang tan kena ora apa min huma apa keterusé is asima kang dosa sapa man bitarki sebab ninggalaken ma amla atau ra tarkihi bon detek. Kisin diwacan di to. Oke ya. Artinya ngetan niki kaol ada dua. Sampai kudu paham kaol. Saya ulang lagi keterangannya, tekulang ben gue paham. Banyu basuhan sunat ataupun banyu adus sunat berdasarkan kaol kodim, banyu tersebut tidak mustakmal, bisa untuk bersesuci bagi kita. Ataupun banyu sing wadus nang wong wadon kafir zimi
Marco Barhead terus adus litahilla li zaujia untuk halal dipakai oleh suaminya maka adus banyu sing wis nggo adus nang kafir dimi wadon kafir wadon dimi itu secara kaul kodim itu tidak mustakmal artine asal awake ora najis lho ya anggere awake ada najisnya lain cerita bon samono kobat banyu sing nggo wudu nang bocah cilik asal tangane bocah cilik tidak najis wudunan durember kobrung basan pertama yang durember dan seterusnya itu tidak mustakmal karena adu sing kafir dimiyah wong wadon dimiyah atau bocah cilik itu tidak li ajlil ibadah tujuannya bukan ibadah karena bocah cilik bukan ahli ibadah wong kafir bukan juga bukan ahli ibadah wala budalan tan kena orang mau tidak mau lisihati sholati sobi maring sayang sholat yang bocah cilik matalan upamane opo sing labuda min wudhu ihi wudhu ning sobi wasayatilan bakal tekomburi opo al mustakmalu banyu mustakmal bin najasatin dalam kanggo ginawe ngilangi najis ini tadi keterangan mustakmal sing rofnil kadas kanggo ngilangi kadas yang mustakmal adalah basuhan yang pertama ibarat rai basuhan yang pertama satu pemerataan rai yang pertama itu adalah mustakmal karena basuhan wajib adapun basuhan kedua dan ketiga niku hukume basuhan sunat maka banyu sing wis kanggo ginawe basuhi rai yang kedua dan ketiga niku mboten mustakmal ini berdasarkan asah hukum kang asah. Bismillahirrahmanirrahim wa sayatilan bakal tekombudi opal mustakmalu banyu mustakmal sing fin najasatin dalam kanggo ginawe ngilangi najis fi babiha dalam babeng najasa titik fa in jumi'a mongko lamun den kumpulaken mule wong Jawa kan ngomong kue runtai di jumi jumi niku dikumpulaken kue upane di jumi kue atal kata jumi'ah jum'un fa'in jumi'ah mokolamun jam'un fa'in jumi'ah mokolamun den kumpulakan opo al mustakmalu banyu mustakmal halal jadid ingatah sekal jadid wabalaho moko tumoko opo al mustakmal setelah dikumpulakan tumoko kulata ini sampai dua kilah atau sampai dua kulah kulatun iku wadah banyu ini wong arok rong wadah banyu lateng riki nggo jenengan nang masjid nang pesantren kullah kullatun niku wadah banyu cara mrikine wadah banyu niku jembangan nek wong timur tengah niku kullatun la banyu sing ukurane akeh niku banyu sing rong kullah rong wadah dua wadah banyu untuk timur tengah angga diukur dengan ukuran banyu bak sing segi empat apabila panjangnya sedira seperapat biar ngebiri keterangannya sedira seperapat lebarnya sendiri sedira seperapat dalamnya sedira seperapat itu sudah kulata ini nangkon kitab Supinah Jerot dulu udah saya baca Bismillahirrahmanirrahim. Babalaka mongko tumeka apa al-mustakmal sing dikumpulaken tumeka kulatani ing rong kulah. Fatahurun mongko suci tur nyucaken kena dinggo sesuci fil asokin dalam kaul kang luwih asok. Banyu mustakmal dikumpulaken sampai akeh. Maka menjadi tahur. Kamala jumina kaya uliten kumpulaken apa najsu banyu kang najis. Tapi orang merubah warna ning banyu. Kama lau jumia, koyo masalah ya kena lau jumia lamun den kumpulaken. Kena kama lau jumia koyo ulie den kumpulaken. Opan najsu banyu kang najis, pun najis kumpulaken sampai babalau kamu ketemu kok opo. An najsu banyu najis yang dikumpulaken bemau.
tumoko kula taeni ing rong kula sing minweri tagoyurin saking tanpa rusak banyune, banyune tidak rusak sifat-sifate, ambu werna lan rasane ora rusak. Contone banyu ember kenang nguyu wedhus. Ana 10 ember, mungkin 30 ember kecepratan nguyu wedhus kabeh niki, niki dadi najis niki. Kumpulaken dadi siji blung. Sampai mencapai rongkula, maka menjadi tohir mutohir ataupun tohur. Niku keterangan yang ngoten. Babalaku kula teni min gurita koyurin saking tanpa owah. Wasanite yang kedua ikulah, kalau yang kedua la ora tohur. Kalau pertama banyu najis dikumpulakan, contohnya ana banyu seket ember kecepertan uyu wedhus atau uyu yang bocah atau uyu yang makhluk, ini kan jadi najis. Kumpulakan seket ember itu mencapai dua kullah, maka menjadi tohir mutohir, menjadi tohur. Kaul pertama mengatakan begitu, dan itu kaul yang al-asoh. Adapun wasani uti kaul yang kedua ikulah ora tohurun, tidak menjadi suci tunujakan. Wal farku te bedane iku annahu teman sedene sya'an situasi lan kondisi ikulah yakhruju ora metu apa ma'un ora metu bil jam'i kelawan den kumpulaken, tidak keluar min wasfihi saking sifateng al ma'u bil istimali kelawan den gunakaken. Bikila fin najis melainkan halnya banyu kang najis wala walatun jis walatun najisulan kan walatun jisulan ora dadi najis apa kullatal ma'i rong kulaing banyu bimula kotina jin sebab ketemu barang najis. Li hadisi idha balakal ma'u kulataini kronono dasareng hadis idha balakari kalian tumeka apa al ma'u banyu tumeka kulataini ing rong kula walam yukmalan ora den emperakan apa al khubusu najis makna dalam yukmal kepripun mangketeng isa apa al khubusu najis sohaka mensohekan huing hati sopo Ibnu Hibban na Imam Ibnu Hibban wa wairuhu landani Ibnu Hibban wa fi riwayatin dan in dalam riwayat yang lain li Abi Dawud datum rapeng Imam Abi Dawud wa wairihi landani Abi Dawud bi isnadin kelawan sanad sohikin kang sohek pripun fa innahu mongko temen sedene maun iku layan jusu ora dadi najis apa maun wa huwa uti annahu layan jusu iku al muradu perkara kang den karepaken bikoli iklan pangandikaning kanjeng Nabi lam yuhmal kalimat lam yuhmal al khubusu pripun artine ayat fa mulai ke mana ni hadisnya idza balaqa al ma'u manakala banyu sudah mencapai dua kulah lam yukmal al khubusu mongko bisa nolak barang najis yukmal niku mana nolak ayat fahmu tegese nolak apa al ma'u sing sudah mencapai dua kulah nolak anajah ing najis tegese dadi kebal selagi tidak rubah sebagian warna ning banyu banyu rongkula ketiban tai tai kucing tai ngewong jikot tai ini buang niki banyune tidak menjadi najis sebab sudah kebal. Itulah yang dimaksud lam yukmal al khubusu yang dimaksud dalam hadis ayat fa tegese nolak apa al ma'u kulaten nolak anajah ing barang najis walayak balu tegese orang nerima apa al ma'u kulaten orang nerima hu ing anaji titik fa'in gayarahu tapi apabila najis itu yang ada di banyu akeh tegese banyu rongkula konjur merusak sifat yang banyu banyu ini jadi berwarna atau banyu ini jadi mambu atau rasanya jadi beda itu tetap menjadi najis walaupun banyune akeh. Ini keterangan yang kedua. Pakin goyaro mongkolamon rusak
Bain goyaro mengkolamon ngerusak opo najun opo barang yang najis. Hu ing ma'ul kulatain ae alma'a alkulataini. Alma'a ing banyu alkulataini kang rongkula. Fanajun atau fanajasa kena. Fanajun mongke itu najis. Banyu akeh sebab bagi gede. Ketipan batang. Banyunya di diambung melu mambu. Dan ini jadi najis karena sifat yang banyu berubah. Yang tidak menjadi najis banyu tersebut, banyu singake itu, apabila lam nyata ghayar lam tata ghayar alwanuhu atau lam nyata ghayar ahadu asofihi, apabila tidak rusak salah satu sifat-sifat yang banyu sing telu, ya gue ambu warna lan rasa. Lihat hadis Ibnu Majah. Karena dasar hadis Imam Ibnu Majah wa ghairihi landani Ibnu Majah, Al-ma'u la yunjisu se'un illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mi wa launihi. Al-ma'u tibanyu iku la yunjisu ora najisaken hu ing al-ma'u opo se'un sesuatu. Niki karepe banyu akeh lho. Illa ma kejaba perkara golaba, ilama kejaba sayun perkara golaba kang ngalahaken apa ma mane ma barang dudu ma banyu ngalarihi ngatase wernaning ngalarihi ngatase ambune almau watok mihilan rasane almau waloni hilan wernaning almau. Banyu akeh ketiban barang najis apabila sebagian sifatnya banyu tidak rusak di dawah, maka tetap banyu niku suci tur nyucakan. Tapi sekalipun banyu nake ketiba najis, kemudian sebagian sifat-sifat yang banyu jadi berubah, maka banyu itu akan menjadi najis hukumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Injala mengkolamon hilang apa tahoyuruhu rusakeng almahu kulaten ngarepe berubah binafsi kelawan pribadinya keadaan yang almahu kulaten itu dan sendiri benar banyu rongkula kayak pakai bocah wadon kan gede kedipan batang atau kedipan tai selengen banyunya nganti rusak kan mampu ikut jadi najis. Tainya buang dindam nganti berapa hari banyunya sudah kembali lagi tidak mampu tai tidak mampu batang. Maka apabila berubah dengan sendirinya itu banyu, maka banyu itu menjadi suci lagi, menjadi kembali tohir mutohir ataupun tohur. Aja dibuang dindenamen dengan baik sehingga banyu apa itu ambuning batang ambuning tai hilang dengan menempatnya banyu beberapa hari dengan syarat taghayyur binafsih. Tegasnya pripun amin gori intimam isa indegis saking tanpa den campuri sesuatu. Timam niku domaya dungu kumpul dimana campur. Amin gori intimam isa indegis saking tanpa den campuri sesuatu ilaihi maring ma'ul kulaten ilaihi maring banyu kang rong gula. Tapi ngir banyu sidik ora bisa disucikakan maning kon suci mboten bisa banyu sidik. Ketiban batang banyune mampu jono bengkorong dina tenungan hilang banyune niku tetap najis karena banyune kurang saka rong kula. Ini yang dimaksud niki banyu sing rong kula. Bismillahirrahmanirrahim. Kaanjala bi min ghairi intima misain ilahi maring ma'ul kulate kaanjala koyotene hilang apa taghayyur rujuke sing bener. Niki kitab gede, kitab mengandung arti masalah yang detil. Mulai rujuk sing bener, golek maca sing bener, golek ngesasa sing bener. Kaanjala kodene ilang apa taghayyuru. Telung raik ndhuwur. Ilange bitulil muksi sebab suweneng menempat itu banyu nang bak. Itu menjadi tohir mutohir. Itu menjadi tohur mulai begini tak kau makan
banyu sing suci tur nyucaken niku basa arabe tahir mutahir atau disingkat menjadi tahur. Nek kowe ora paham kuwi aku bundet. Tahur niku artine tahir mutahir. Suci tur bisa untuk bersesuci. Istilah fikih kudu dipahami. Au bima'in atau dicampur dengan banyu. Au bima'in atau dengan banyu indoma kang campur apa ma'in ilaihi maring nirau. En ilaihi maring taghayyuruhu sing netepi rongkulah. Ilaihi maring taghayyuruhu fa in taghayyara nika wonten. Fa in jala taghayyuruhu. Tahura mongko dadi suci. Au bimain oto dicampuri banyu. Indoma tegeset campur apa makin ilaihi maring taghayyuruhu. Kalau begitu hanya tohara mongko suci apa makin tersebut kama kana kaya oleh ono apa azzawalu ilanging taghayyur oniku sababan najasati dadi sebab yang najis. Au bimiskin atau den campuri dengan minyak misik wa zafaronin au kamakol zafarona lan lenga zafaron wa khalin lan cokak. Au lam tujad atau tidak ditemukan apa raihatun najasati ambuning najis bil miski sebab minyak miskik misik wala li launihi lan ora den temukan wernaning najasah bijak faron iklan lengah zakaron walatok walatok mihalan ora den temu akan opo rasaning najasah bil khali sebab cokak. Kalau begitu falam yadhur mongkora bisa suci opo maun bon. Alasan ini saki krono mamang kemamangan fi anna taghayyura in dalam teman setune owaing banyu iku jala bisa ilang apa taghayyur au istatara atau au ustutira atau den tutupi atau ketutupan apa taghayyur bali zahiru bali kute zahiring perkara tersebut iku al istitaru ketutupan itu tidak menjadi suci. Mambuning batang disogi lengawangi itu tetap tidak menjadi suci bon. Wakadalan kaya mengkon-mengkon misik lan ja'faron yeah. Menjadi tohur tapi ora menjadi tohar turun tapi ora tohar ora tohurun ini ngarep obimain intaman tohara maka jadi suci tapi ora tahur dipahami kalimat samanoko kaja kaya mengkono bil miski wa zafaron turabun utai lemah debu atau lemah wa jasun lan gamping ai gibson. Gibson ini asli bahasa Arab ini kan gibson ini. Gibson asal kata dari jasun wong Arab anggar jim dari G terutama nang Mesir jenderal tulisannya jenderal pakai G matanya jenderal niki ngoten jasun menjadi gibson wa jasin lan koe dene gibson. Gibson niku adalah remukan gamping niki kejadiannya dibuat dari gamping niku. Wakadalan iku yang mengkono misik lan jafaron turabun ote debu wajasunan wadas ae gibsun bahasa internasionalnya gibsun ao gibsun atau gips manane gamping itu wadas gamping fil adharin dalam kalkan lebih bertelok lisaki karena kemamangan almat guri kang widen sebut nang arep
Adapun wasani utahi kaul yang kedua, iku yadhuru bisa suci apa ma'un. Ini kaul salah ada dua. Iku yadhuru bisa suci apa ma'un, bidalika sebab mengkono-mengkono turabun atau jasun. Bidalika sebab dicampuri turabun atau jasun. Li anahu kota maksudin saan situasi dan kondisi kula yang libur ngalahakan bihin dalam ma'un apa seun sesuatu minal osofi saking biru-biru sifateng banyu asalah sikang telu pala yustatarunan ora den tutupi ora ketutupan apa tau yuru rusaking banyu gue mau wadu fi alan den tolak apa apa sani wadu fi alan den tolak apa sani kau yang kedua salapa bi anahu kau teman setune turabun atau jasun biana uklan teman setune turabun atau jasun iku yukat diru bisa mbudekakan apa turab atau jasun mbudekakan alma'a ing banyu wal kaduratu utai banyu kang budek iku min asbabi sitri saking sebabeng ketutupan ketutupan yang ambu, rasa dan sebagainya. Fa in sofa mengkolamun bersih atau bening opal ma'u banyu walata goyarolan ora owah opo banyu bihi sebab mengkono turab lan jasun salah satu dari antara dua toharo mengkodati suci opo al ma'u jirman yang dalam bentuk perwujudani waduna huma al ma'u dunal kullataini wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.